wong ayu tresna mungkin aryo tombo. Lho wis mari to, Mon. Kenapa sih gerak ngeten iki pun mari to, Bu? Lah kok dengare esuk-esuk wis teko kene. Mungkin umbah-umbahan ku apike nek esuk ben kumanan jrengenge. Soalnya usah mutar ngeten iki nek ra esuk wis ra kumanan jrengenge, Bu. Lah, itu baru karyawan sing sregep. Ora rugi leh ku bayar. Wah, ajeng masak toh, Pak? Pak, ngaduk semen. Mungkin nyekel mengkene kok dadak takon ajeng masak. Jenengan saged masak toh, Pak? Loh piye to? Pak Bugang kuwi biyen itu pelajaran tata boga. Ayo kena cetha iso masak no Lele. Dengaren masak. Ngene lho, Lek. Ndek bengi kuwi Pak Bugang kuwi. Tiba-tiba kuwi hasrat ingin memasake kuwi muncul. Hasrat apa pengiritan? Ayo kena kuwi to Lele nganggo ngirit. Sudah kuduga. Lah bojomu nang ndi ta, Mon? Teng dia to, Bu, ngurusi Memet. Pun nggih, Bu. Lho lar nang ndi ta? Nggih mantuk to, Bu. Lah kok mulai kok ngumbane mbok gawa piye? Kula pepe teng omah to. Lah kok dadak mbok gawa ning omahe ngopo to, Mon? Lah niki kan sandangan kula. Mulane kula pepe teng omah. Oh alah, tuk murene isuk-isuki mergo arep nunut ngumbahi to, Mon. Bareng, Ibu. Oh, tewas tak lem-lem. Dengaren ra kerja, Pak. Dina Minggu ki mangkat rada awan ra apa-apa Le. Lah menune napa niku? Nasi goreng. Wah, masuk. Pertama-tama masukkan bawang merah dulu. Yang kedua bawang putih, guys. Loh. Nah. Terus cabe. Hati-hati lho, Pak. Lah ngopo to? Nek meledos. Apane? Lombok ini lho. Lah apa sing ngompol lombok ki katosen kok bledos? Dandan malah gojek. Lah wis to. Kowe kuwi ndang mandi kono. Engko rampung adus, sego gorenge sedeng mateng gendang sarapan. Siap, Pak lho. Kene sing kulino itu pelajaran tata boga kok dipaido ngono bledos. Apane sing bledos? Aduh, tenan iki bledos apa to iki mau lho kok banter Pra. Cupra. Aduh. Pra. Aduh. Pra. Supra. Pra. Supra. Tulung jiko nodol kuwi le. Aduh. Pra. Pripun to, Pak? Jiko nodol. Aduh. Nggo napa to, Pak? Alah takok iki engko wae tak critani. Genten. Lah malah ditutup. Sisi. Nanti kok rene. Lah ya ampun, Supra njaluk iki odol kok malah dikei balsem gosok. Pra. Leh. Napa meleh to, Pak? Aku ki njaluke odol kok mbok kei balsem gosok iki piye? Lah padha putih lho. Alah, ndak jikoke. Nggih, tak ganti nih. Wah. Balsem gosok kok iso nang kamar mandi ki sing dekek ya sapa? Lah, iki odol kok nyontek piye to, Prak? Lah terakhir mau tak ngusikat gigi kok, Pak. Alah, kowe iki malah tambah molo iki. Aduh. Manis iki. Mas, Napa, Mas? kersa pelem. Murah mawon, sekilo 20.000. Alah, pun matur nuwun. Mata kula nembe lara niki. Monggo. Mas. Aduh. Dengan pirsa to.
pelem itu baik untuk kesehatan mata. Aduh. Ya, karena mengandung vitamin A, vitamin B1, vitamin C dan vitamin E. Nah, apa iki? Iki, Mas. Oh, Iki jeruk, Mas. Jeruk iki yo baik untuk kesehatan mata, Mas. Karena ini mengandung pun. Matur nuwun, Mas. Kula nembe mboten butuh buah. Kula butuh es. Nembe loro niki. Pun monggo. Buang-buang wektu tok ae. piye to Mas Bogam. Ditawari buah kok malah pilih es lah. Es sih mengandung vitamin apa ya? Es sih ketok ora mengandung vitamin apa ya? Wah, sesat ya. Bukan sesat. Alo, playune ke sandung tobil darane dhewe. Gang. Pripun, Pak? Kowe gelem Pun. Mboten sah, matur nuwun. Monggo, Pak. Aduh. bugang iki pirang-pirang dina kok mlayu-mlayu iki. Kok latihan lomba maraton kok ya? Es. Lah. Kok senae bengak-bengok iki ngopo ngono lho? Es. Susu apa es teh? Es batu. Lah yo es batunya iki dikeki susu apa dikeki teh? Lah. Es batu tok. Tak go ngompres motoku ki lho. Lah jabang bayi. Duh. Piye, Is? Ki ketoke mlepuh iki lek. Lah terus gone dokter. Yo ora kudu iki lek. Mingki to kaya lukaku sing kena kenapa tuh wingi lek. Dadi iki termasuk luka bakar jenenge. Lah terus piye no? Anu wae. Dikeki salepku sing wingi kae wae. Lah padune kon genteni 100.000 wae lek rasa akeh-akeh. Lah. Oh wegah, lu wong aku tuku dhewe tok, Is. Alah ora lek. Tak kasih gratis. Itu baru temanku. Wes lek. Kayak goleren ning omah ben ra kena debu. Waduh. Iki salepe digawa. Piye no? Kok ora etuk kena debu lah kamangka ora ning jero omah, ora ning jaba, ora ning dalan. Debu ki mesti enek lho, Is. Lah apa diplaster apa piye? Lah kok salepe iki nempel ning plester kabeh. Lah apa diperban piye lek ning mubeng sak sirah ngene? Lah aku kok nek ketemu bocah dikira mumi. Lah terus nyaluke dipiyekne. Ya maksudnya ki terlindungi dari debu. Ning ketok keren ngono lho, Is. Oh iya lek. Cek lek aku ndek ide. Nanya cilok ya. Wah, iki the solusi. Aduh. Udah. Nyolek, tiga iki wae. Abu kontainer sono apa piye? Wah, Pak. Guyu. Jarene tau sekolah tata boga. Apa tata busana? Wong iki kasuse ora perkara kebledosan lenga kok. Lah kenapa, Pak? Mergo balsem gosok. Mulane sadurunge dioleske dibaca sik. Alah. Wong balsem gosok kok iso ning kamar mandi lara-larae piye to? Lah mbok Wah, aku spray kartu SpongeBob lagi. Cosplay beta dot. Lah kuwi anak praktisi bajak laut. Ayo, mari. Ayo, Kapten. Ayo, Kapten. SpongeBob SquarePants. SpongeBob SquarePants. SpongeBob SquarePants. SpongeBob SquarePants. SpongeBob SquarePants. SpongeBob SquarePants. SpongeBob SquarePants.
SquarePants. SpongeBob SquarePants. SpongeBob SquarePants. Wah, aduh semangat teman. Harus no, karena masa depan bangsa itu ada di pundak kami. Kalau kami ngokro, negara bisa kacau. Kalau kami gundah, negara bisa bubrah. Ireng-ireng, rodane motor, setel kenceng, jangan sampai kendor. Walaupun kami generasi rebahan, namun kami dapat membawa perubahan. Masuk. SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. Omongannya kaya korlap demokrasi. Mas, kelambine mau Mas mau pemeni rong. Wis meh garing kan. Ayo, nyatanya saiki. Dah. Bener to kusik to kesel ya aku. Wis kulino. Kulo apa meneh? Ya kulino alasan anggar jejak ngetan. Alasan mepe kasur, alasan masuk angin, terus saiki alasan apa meneh? Iki wong wedok, aku bojomu. Kene omong karo bojo mbok sing halus. Aku bojomu kudu musuhmu. Wong wedok omong karo bojo ora feminim blas. Ya golek sing feminim kono. Ya, ngono kuwi. Angger jandane mutung ngono kuwi. Ya. Ayo, sidane iki piye? Selakne mesakne ibu lho, tandang gawe dhewe. Ngono ya lek bugang lho, mbok kusik ngono. Lek bogang ki anggar dina Minggu, tekane iki mesti awan. Lah aku yo bar kok kono lho, Dik. Aku yo tak menikmati liburku to. Menikmati libur iki kenek, yang bandamu iki turah-turah. Iso golek duit karo merem. Kuwi lagi menikmati hidup. Perumu ning ngene iki lho. Kadang-kadang wong nek mempeng kerja, terus ora ngeman raga. Kowe iki mudeng ora? Raga yo kudu deman. Raga iki kudu dijaga. Mergo apa? Raga kuwi gondelane nyawa. Nek nganti ragamu mutung terus ra gelem gondeli nyawamu terus piye? Malah ceramah. Aku ora ceramah, aku ngomong sing sak tenane. 8 jam nggo kerja, 8 jam nggo istirahat, 8 jam nggo seneng-seneng. Lek turu mukat mambing iki lho wis genep 8 jam. Saiki wae tandang gawe. Lah kan aku iso mau wis mbahi jam 5 nganti jam 1. Iki wayahe seneng-seneng. Aku arep turu. Nak ae turu. Ayo mang saiki. Lho, lah senengan kowe turu kok. Lah sing 8 jam dienggo seneng-seneng tak nggo turu no. Nggih. Lombok tak rajang ini ya genah ra mungkin bledos. Genah amat iki. Genah amat iki. Genah. Yes you. Aromane. Aduh, lah kok malah sejine gede kepiye iki? Supra. Aduh. Aduh. Supra. Le. Alah, bocah iki mau malah lungone ngendi ngono. Wong tak kon goleke salepe kok. Alah. Iki apa iki? Alah, iki wudu. Alah. Lah kok malah jiglok iki? Wah, kuwi mesti. Jiglok. Endi iki? Oh, lah iki. Koret-koret ra masalah. Penting dak mari. Koretan ya ora masalah. Mbok rasa gaya to, Pak? Gaya piye to, Le? Mbok sing lara pripat kiwa to, Pak? Ya, Kok balik kiwa tengen? lah wong sing lara wae kiwa tengen kok. Nular to? Ora nular ya. Mergo iki lho. Ngerti ra? Wah, nekat goreng neh to. Wong kene wis lak luwe kok. Etake pengiritan malah dadi boros to, Ran. Wah, kita ono sing kurang, Pak. Apane? Aha.
Wis durung le. Sik to. Supaya men Nah, wis keren iki. keren tenan le. Sip, koyo iwak bandeng.